Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walal musannifu rahimahullah ta'ala. Wa nafa'an nabiyya bi'ulumi. Wa maddana bi asrari. Wa a'adda alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nahnu nadhkuru min dhalika syai'an yasiran tabarukan bi dzikri adzal asli. Wa nahnu utai engsun nadhkuru iku nutur sapa engsun min dzalika saking mengkono ayat lan hadis saya ing suci-suci yasiran kang sithik nabarukan kelana ngarap barokah fi dzikri hadzal asli lan nutur iki asal asyarifi kang mulya min usulid dini saking pira-pira pokok agama alladzi kana azza kang mulya akan sinten Allah Gusti Allah diklan alladzi al-islam ing Islam wal muslimina lan wong Islam wa dzalla lan ngasoraken sinten Allah bi iklan allazi asyirka ing syirik wal musyrikin lan wong musyrik. Jadi iki saya menerangkan ini tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Ya, amar ma'ruf nahi mungkar iku banyak banget dijelaskan ing dalam dawuh Gusti Allah rupane Quran karo ing dalam hadis Nabi. Nah, Mbah Musannaf iku menyebutkan, menjelaskan hanya sebagian sangka Quran, sebagian sangka hadis. Dan itu pun enggak keseluruhan, cuman diambil beberapa lah. Mergo tabarukan bi dzikri hadzal asli. Mergo Mbah Musannaf ngalap barokah dengan menyebutkan asal-asal hukum iku mau. Mbah Musannaf kula panjenengan bereng supaya Mbah Musannaf berharap supaya angsal barokah saking iku mau pokok-pokok agama. Yang mana a'azzallahu bihi al-Islam wal muslimin. Yang mana Allah memuliakan yang mana Allah memuliakan dengan adanya asal-asal agama, hukum-hukum agama, Quran, hadis, Allah memuliakan agama Islam karo wong-wong Islam. Wa dzalla bi asyirku wal musyrikin. Dan Allah juga mengasarkan apa jenenge? Melengsarkan, merendahkan kemusyrikan karo wong-wong sing musyrik. Qala ta'ala kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun al-ayah. Qala ngendika sinten qala dawuh berfirman sinten Allah Gusti Allah kutiba dan fardhu akan alaikum ing atas sira apa al-qitalu apa perang dengan musuh maksudnya. Yaiku wong-wong sing memerangi agama Islam. Wa utahe qital kurhun iku dadi sengit lakum kedue sira kabeh. Wasalan menawa-nawa antakrau apa yen ta sengit sira kabeh saen ing suwi-wiji. Wa le utahe syai' iku khairun iku bagus lakum kedue sira kabeh. Wasalan menawa-nawa antu ibu ing yen ta demen sira kabeh saen ing suwi-wiji. Wa le utahe saiku syarun iku Allah lakum kedue sira kabeh. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku ya'lamu iku ngudaneni mengetahui sinten Allah, Maha mengetahui sinten Allah. Wa antum hal ta sira kabeh iku la ta'lamuna ora padha ngerti sira kabeh. Daya Gusti Allah taala kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Diwajibkan atas kalian semua, atas kalian umat-umat Islam
Yaiku apa sing wajib no? Yaiku membela agama Islam, memerangi orang-orang sing pengen memusnahkan Islam. Memerangi orang-orang sing pengen memusnahkan wong-wong Islam. Lah, iku diwajibno kalian Gusti Allah, wa huwa kurhun lakum. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Ketika awak dhewe sengit untuk tenanan membela dengan bersungguh-sungguh membela agama Islam dengan iku mau nek ana wong memerangi ya diperangi wa huwa khairul lakum, maka iku termasuk kebaikan bagi kalian. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan sebaliknya ketika awak dhewe menyukai cara ana wong sing apa memusnahkan wong Islam karo agama Islam, lah kok awak dhewe malah menyukai wa huwa syarrul lakum, maka iku termasuk perbuatan yang jelek. Wallahu ya'lamu wa antum ta'lamun. Gusti Allah iku zat sing maha mengetahui apa yang tidak kita lakukan. Jadi awak dhewe amar ma'ruf nahi mungkar pora iku Gusti Allah ya ngerti. Aja meneh kok amar ma'ruf nahi mungkar. Sing urusan ati ae Gusti Allah ngerti. Apa maneh sing urusan kelihatane tampak awak dhewe melok membela agama Islam ora iku ae. Engko Gusti Allah ya tetep ngerti. Wa qala ta'ala wa qala nabiyyu sinten Allah taala wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-dinu lillah. Wa qatilu lan merangono sira kabeh ing wong-wong kafir hatta la takuna. Maksudnya iku mau wong-wong kafir sing kafir harbi, wong sing memerangi agama Islam. Lah iku sing wajib diperangi. Hatta la yakuna hingga ora muncul apa fitnatun fitnah. Wa yakuna lan ana apa adinu agama lillahi iku kedua Gusti Allah. Dari Gusti Allah malih wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Berjihadlah atau berperanglah membela agama Gusti Allah, yaitu agama Islam. Carane perang iku piye sing dimaksud apa? Yaiku ketika ana wong kafir sing memerangi agama Islam, ape memusnahkan agama Islam, yaiku mau kafir sing harbi, ora kafir sing dhimmi. Nek kafir dhimmi iku kan cara mana kaya penduduk lokal lah. Kaya penduduk sing sekitar dhewe iku ketika dhek meneng ae ora memerangi, ora pengen memusnahkan agama Islam ya awake dhewe gak entuk mateni. Tapi nek wong-wong kafir harbi sing berusaha untuk memusnahkan agama Islam, maka itu wajib diperangi. Hatta la takuna fitnah, sehingga ketika orang-orang tersebut diperangi sampai sehingga fitnah itu tidak ada. Wa yakuna dinu lillah. Adapun agama Gusti Allah iku agama Islam iku kedua Gusti Allah. Wa qala ta'ala wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.